Bokongmu. Bandung. Ngomong. Tos dadi watu. Bathukmu. Tos dadi watu mripatmu sing mblalak-mblalak yen natap wong lanang mesti kenyut. Atos dadi watu irungmu sing bangkir nganti kaya pelorotan TK. Atos dadi watu lambemu sing tipis yen ngunek-unekke wong lanang nganti turu ning pratolan. Tos dadi watu. Dadane. Dada. Urung gulumu. Lho, lanang apa wedok iki? Iki wineh apa iki? Kuwi katutan krikil. Oh, ngelek krikil. Atos dadi watu. Payudara. Atos empuk. Kaya atas, kaya empuk. Peteng. Lah kuwi Dengkul. patih dadi reca Oh, iki lho. reca kok nyekeli. Peteng. Dengkul. Weteng, dengkul, weteng, dengkul, weteng, dengkul, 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 dengkul. Nek kono kuwi sadurunge dadi reca wis atas. Kok aku apal gondo iki? Terus Pamundutan kedua tadi nyuwun rengu. Nah, iki rengu. sajake katon. Pelatih kok, pelatih. Ben dikancani karo Mbak Entin. Ya. Ayo Tin, barengu kok kayak pramen. Disepoti mak ya sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Rame-rame Ya. Sugeng dalu Mbak Entin. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Ndedonga rumiyin kagem ingkang kagungan hajat Sohibul hajat inggih menika panjenengan Bapak Jarwanto. Iya. Injih wau kula sampun lumantar parikan Mas Loh, Dalang. parikan menika nggih saged mawon. Lah. Ananging langkung resepipun menika menawi jumbuh trukul saking manah jengandika piyambak. Wah iya. Sapa sing muni telekmu? Mimin, Pak. Aku Pak, kowe iki wis bener ning kono. Wis cocok iki. Wis cocoke ning kono. Kok dadak alian rene. Lah kok dadak cocok nang modele kru kok. Lah kan ben pilah sing wedok-wedok karo sing lenang ki ben pilah. Pri kok ndok wedok. Mbok ya sak. Tak share fotomu zaman disunat. Tak share karo kanca-kanca Yusuf Ansor. Fotomu zaman disunat. Mbok ya ora ngono. Lah ya kok ini sing lanang kono sing wedok-wedok kene. Serasa perlu tak jawab kono lho Pak. Seharusnya tuh saling menutupi wirangnya masing-masing. Lah gur semene lho Mas. Malah Pengedan. arep nge-share foto pas sunat iki, Pak ya. Zaman aku dikerek kunir kae lho, Pak. Kerek kunir. Wedok. Ya ndok Entin. Rengu, langsung napa bawa? Bawono. Wah, iki wektune tekan setengah loro ya. Limbukan. Pas setengah loro pripun ta? Lah pripun? Iki sekan jam setengah pagi limbukan terus. Sing penting aja Lakon sesuk. Aja nganti awan-awan, Mas. Lah ngapa, Mas? Soalnya nek nganti awan-awan kok wong banci-banci iki ketok teng serumbut kae, Mas. Jiwus. Ya. Bawane slendro di entin. Manggantin. Memanise Merak. merak hati. Cek sekolah nak Nggih, tesih SMP kula. SMP iki sekolah menengah tingkat pertama. Sampun manak pisan lho. Oh alah. Jadi wis manak siji. Nggih. Pripun?
Iya. Lah ya kaya ngene kok wis kaya ngene kok wis manak sisi kan kemerungsung to bocah iki. Kok gege mangsa ya, Mas? Lah nek iki SMP iki patuh. Lah iya, SMP ya. SMP ki apa? Sampun meh pejah nggih. Ora ngawur lho, Dik. Apa ngawur lho? Ora ngawur. Pejah eleke, pejah penyakite, garis sehat walafiat. Amin. Allahumma Amin. Ayo Entin. Monggo Dek SMP. Ujung aku tipait dong. Apa kok? Enek wong bawa kemerungsung kaya kumbang, kok kemerutuk dhewe lho. Deudut ngono ya. Aku wedok ya ora udut. Dek iki ora senengane ora kuwi. Senengane jarum coklat. Oh. Jarume tumpul. Jenengan iki nek manu maring iki aja sing iki. Lah apa, Pak? Niki nggih kula nggih kanca pengrawit cocok. Nggih. Nek niku Niki sing bakone teng jaba. weh. Mas te produke langsung ngono lho, Mas tembakone iki nandur dhewe. Serutune lho Mas, serutune. Oh, nggih. Cerutu. Ya rokok ya ora apa-apa dhewe, Mas kok tak jolne gas, Mas. Ayo Entin. Ayo Tin. Untuk ngomong nang HP ngono. Ruwas wira Kaget. Pon pinter lho, Mas tekon duwe pacar durung wis tak jawab duwe pacar. Tekon pinter tak jawab aku mah duit haram. Lah kok kula tangan ae lho aku ki. Kacane bawa kok kain-kain dhewe lho tengane. Aku tinakali. Bro ana kendang lho, bro ana kendang. Aku butuh perlindungan. Butuh perlindungan, Mas. Butuh perlindungan. Aku aniaya batin ketok apa wedok kelemahan dari wong wedok lemer, dari wong wedok sing rucut pinjunge aku. Oke, tutupna kowe. Tutupna. Bakor. Kok dadi wong ayu ki arep koso ya piye, Mas? Ayo. Mlebu ana. Awur kancane no. Mau. Kok kaya kiri arep dibelah kae dilebokke kono tok. Ah, bone. Ora usah dibelek ngene. Lah, tutuk ya. Lah, nek kiri kan ora dibelah. Tak omongi to, titin gen bawa. Kok malah jegok terus. Katina dadi anyar aku. Aduh, Yung. Apa, Pak? Walah, Mas. Nek iki lara tenan. Isine apa ta? Ya pukul. Ya apik no. Mas, Pripun? sampean ki dalang apa tukang to, Mas? Apa kok eneng? Aku tak peniti ya. Bisa gorok barang enek. Lah. Kuwi banyu aki lho. Nah, masalah. Lah mendem iki. Ngombe iki ngene ngerti Tuhan yang Maha Esa. Kuwi ayura. Piro iki? Masuk ora? Bendem ya. Mas, aja saiki Mas aku agak lekasan, Mas. Betul nyanyi lagu. Aku iki tukang tambal ban. Tangane. Ayo Entin aja gagas wong edan. Rina wengi mantra tapan montang manting tanjena
Lho ayem ya nek ora keganggu wong-wong berumah tangga loro kae mau ya. Wes dilebokke karo. Wis. Wis. Wong loro wis anteng. Heeh bebojoan kok eneke marake budrek kae. Sing lanang ya ngono, sing wedok ya ngono. Kudune ki nek sing wedok ki rak gawean ngomah. Nek sing wedok ki malah menek wit kambil, malah gawe jogangan. Heeh. Gawe jogangan kok dileboni dhewe. Kurang jero terus mbok duduk. Ayo Antin. Kang masira doh wong bagus gampang temen separo langgam separo nandut kaya maing caping gunung mongge. Ya, ya mangga. Sekali lagi.
Yentin. Wonten pamundutanipun Pak Jar lho, Pak. Nggih. Apa-apa? Sing diutang lho, fragmenmu. Oh, isih ana iki ya. Roro Jonggrang. Jonggrang niki wau pamundutanipun Pak Jar. Ngaten-ngaten nggih. Dintekke sithik dilunasi sithik pamundutane Pak Jarwanto. Iya. Ayo Pak Dik, Pak. Ayo, Lek. Mbah. Mbah. Sik. Aku dadi watu meneh. Oh. Dadi watu. Ora, dadi Roro Jonggrang. Sapa Roro Jonggrangnya sapa iki? Mbak Mimin. Mbak Mimin. Loh, apa jenenge? Aku Roka Elisa dadi Bature. Bature. Mbak. Ban. Wah, jane mbane iki siji wae. Terus sijine? Di iki misale Roro Jonggrang. Aku Roro Jonggrang. Iki Mban, ya iki Mban, iki Roro Jonggrang. Kowe Roro kuning le ya. Kok rahasia-rahasia? Tetep iki. Tetep Roro Jonggrang iki. Oke. Apa jenenge mbane loro? Heeh. Iya. Yuk produk-produk Tok. siarke sik Lek, siarke. Oh. Apa Pak Gareng? Oh lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para pamriksa Demendulen Budaya Ketoprak wonten ing pundi kemawon wilujeng dalu wilujeng pepanggihan kalian seni ketoprak Sukar Maju. Wonten ing dalu punika pareng nyengkuyung hajatipun panjenengan Bapak Jarwanto ketoprak Sukar Maju pareng gelar cariyos babar cariyos Roro Jonggrang. Wondene para paraga ingkang pareng nindakaken Bandung Dlontong Wasa. Bandung Bondowoso katindakan dening Raka Mas Dion. Dion siapa? Ngadiono. Akhirnya saka kanca. Roro Jonggrang katindakan dening RM Raka Mas Supin. Wedok kok Raka Mas. Engko dandane wedok. Oh iya. Mbok Mban katindakan dening Mbak Apri Bendahara katindakan dening Mbak Elisa Ulkarus. Kados pundi kodhaipun cariyos Apa? ketoprak apa mau? Sukar Maju. Sukar Maju cariyos apa iki? Roro Jonggrang. Monggo sami-sami pun biasakan wilujeng dalu, wilujeng lelenggahan, wilujeng biasakan ketoprak Sukar Maju. Tok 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 tok. Gusti Putri Roro Jonggrang. Yo sakarone piye Trio? Kula pitados menawi panjenengan menika nembe nandhang Sukawa Gusti Putri punten dalem sewu. Ananging menawi nandhang Sukawa menika mboten ngantos keladuk, mboten kepareng. Ampun kuwon terus. Tasih wonten kula. Siap joget-joget menghibur. Kelipur jenengan. Sapa sing ragu reh atine tebi yo. Kadangku sepuh Kang Mas Prabu kupala tumuka ing pralaya. Kabeh kawulaku padha tumpes tapes tanpa tilas. Boten Akeh anak padha kelangan bapak. Akeh wanodya padha dadi randha biung. Banjur aku karo sapa biung? Niki tasih wonten kula. Dan
Dahar-dahar napa niku nggih pun medal. Lelakon kok kaya makene Bi. Oh. Ampun nangis terus. Jonggrang. Ojo kaget aku sing teko Jonggrang. Sinten nggih? Sinten nggih? Punten dalang sewu Kisana. Iya. Menika sanes jalur pendakian kok. Sinten nggih ajeng napa nggih? Napa menika badhe nglorensa? Arep golek sapi nggone Pak Jar pundi? Niki mboten wonten sambung rapetipun. Niki Gusti Putri kula nika nembe nenggok. Wong ayu. Sopo kang dadi aranmu? Kula Iya. Panut. Panut. Sapa-sapa? Panut. Wedok. Aprilia. Banjur sliramu sapa wong manis? Aku Sukimen. Elisa. Aduh, Sukimen melu kene sak jam tambar. Elisa. Piye kok ayu-ayu kabeh siji ayu siji manis. Terus iki sapa? Menika Gusti Putri kula. Momongan kula menika. Sapa iki? Menika Gusti Putri Rara Jonggrang menika. Apa wis suwe sing nandang loro? Lho, Rara Jonggrang mboten loro. Loro Jonggrang. Nggih. Ya iki Kang Ndak Upati. Lho, panjenengan menika sinten? Yen pangapunten Mas, iki jalur ketoprak Mas. Oh. Lah terus Jalur wayang mawon. Oke. Nek jenengan ra trima sampean sing mriki. Iki sing aran Rara Jonggrang. Leres menika. Jonggrang. Aku Kang aran Rara Jonggrang banjur sliramu sapa Kisana? Bener siramu Rara Jonggrang. Aku Jonggrang. Kok kisuk? Menika disetliko. Jonggrang, Piye, Bang? sapa sing kok ban iki Bandung sapa? Sapa sing ana ngarepmu iki ya iki pun Kakang Bandung Bandawasa, Jonggrang. Sliramu Bandung Bandawasa? Menungsa ora tata kowe. Ceritane ora ngono. Bukan naskah barang ki mau piye? Mula nek penuangan ki teko. Penuangan malah dadu kok koyo. Ceritane ora ngono kuwi. Ceritane iki lho, kowe iki takon, kowe iki ngopo teko kene? Ngono. Lho lah. Ngene kok ganti-ganti alur cerita. Oh, mula mau kita Lho, notasine nek to nempi turuhi. Bandung. Jonggrang. Kanthi dasar apa kowe ngobrak-abrik negaraku ana segara? Ora nono liya ya mung sawiji aku kepengin ketemu karo sliramu, kabeh sedulurmu tak pateni, tak ora arek apa sing dadi negaramu. Mung sepengin siji, aku kepengin sesandingan karo sliramu. Sudi apa sesandingan karo menungso kowe? Kowe njegok Jonggrang. Piye? Kok Gusti Putrine dhewe dadi mere iki piye to? Sliramu sakare ngerti lorone atiku. Nggih Gusti Putri. Parantene menungso murang tot iki bakal garwa aku. Apa kok goblok? Apa kok cubluk? Nanging Bandung Jonggrang. dadi banyu ora bakal nyawuk, dadi godhong ora bakal nyuwek. Iya, kowe dadi banyu ora bakal nyawuk wong kowe peper. Aku jijik arepku. Mangga le tidak. Pengedan. Pangapunten kong, pangapunten. Pangapunten lho Mas. Ngapunten saestu. Kula konsentrasi teng mriki mboten Mas Ayu. Bar iki terus ramen tek sing ngene. Pangapunten. Jonggrang. Bandung. Ya kaya mangkono kuwi lelabanku mung kepengin sawiji sesandingan karo sliramu wanudya kang dadi idamanku Jonggrang. Piye kan ana aku. Pripun to Gusti Putri? Bandung. Jonggrang. Ana unen-unen bedah praja mboyong putri. Nanging iku ora bisa lumaku karo Jonggrang Bandung. Aku mau menawa tok boyong ana ing pengking. Bela dalah. Jadi paksa to. Aja. Urung suwe uripmu nang alam donya iki Jonggrang. Lho, Kowe ora mangerteni sapa iki Bandung Bandawasa. Ya iki lanange jagat. lanange jagan nek wis Ya iki. ketangkara murka kok. Piye? Nek Gusti Putri ku ora kersa ki ampun dipeksa ngoten lho. Kudu gelem. Nggih ampun mesake momongan kula ta ya. Sabar.
Kodame metu. Lali Cotot. Bandung. Aku baguse jagat, aku lanange jagat, aku donyane jagat. Lek nom mripatmu jarangan gobokmu. Aku keputra Nalendra. Kang Masku mbok percaya, kawulaku tuh pesta-pesta potilas. Lah kok sliramu enak kapi enak. Melekmu lho barang kang melok. Neng opo? Negaraku bakal tak jajah. Iki ketoprak apa binatang iki. Ora sudi aku bang. Yen wis kuwi lalekno jonggrang. Bandung. Kang Mas. Ngene wae bener. Aduh, lah kok ya jebule padha ae. Mukidi karo Slamet jagongan. Wis ben suwe ra ketemu ben reoni. Wih kalau Gusti Putri Rara Jonggrang. Yen nganti kowe ora gelem leladi marang pun Kakang bakal ndak prawoso jonggrang. Setu mbok bathuk Sriharibu. Piye? Bakal tak kuwi wana segara lan aku ra sudi kaboyong ning Pengging Bandung. Banget kaya makono jonggrang. Cici. Aku gak suka. Gak suka. Ketoprak gak suka. Bahasa Jawa. Aja Bandung, aja Bandung. Aja. Ngeten Gusti Putri, menawi panjenengan dipun gonjak kalian Bandung Bondowoso, ampun kersa. Ora gelem ya. Bandung. Jonggrang. Ora sudi. Sakit. Gelem ya wong ayu yen sliramu gelem kowe njaluk bebono apa wae bakal tak wujudke. Ibarate tumuring lintang lan rembulan bakal tak ulungke kanggo sliramu pinangka kaya mangkene iki gedhe tresnaku marang sliramu. Aku mbok pek bojo. Sesandingan karo aku dadi bojoku. Njaluk tak tanggap pedalang Ki Yusuf Ansor 30 dina 30 wengi tak sembadani. Piye? Pripun? Iki piye nek Bandung kayane iki wis maksa banget lho karo. Sekedap nggih, Kula ajeng rembagan rembagan riyen. riyen kalih Gusti. Jenengan dar-dar. Kalih momongan kula. Bocah iki wis nekat banget lho, Bi. Bandung, ayo ingon sik. Upama gelem mawon pripun to Gusti? Jenengan gelem nganggo Nggih. samudana. Jenengan ki manyuwun apa jenenge kae? Bebono. Bebono apa ngono? Sing angel banget. Dadi iki mung samudana, mung karti sampeka. Ngono nggih Gusti. Oh iya. Sing angel mawon. Bebono sing kira-kira kono ora iso nangkani. Namane apa? Satemah ora bisa kasembatan dauk. Bandung. Apa? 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 Piye? Aduh, Dilek dulu dilek. telak kere mangane kok kesereten. Bandung. Wis rampung anggonmu rembukan. Bandung. Iya. Sejatine aku nampik marang sliramu mau. Mung nodi sepira gedene tresnane Bandung marang Jonggrang. Wong asu, wong asu. Ayu. Ayu. Mbok emban. Pripun? Ayu ki lak tumrape sliramu lan para Waranggono. Para abdi Taman Sari. abdi sing omapan Taman Sari. Kuwi ayu. Ki gandeng aku tresno banget karo iki sak dhuwure ayu. Terus Azu. Casu. ya kayak goleke mrica no. Karene ana Dicari. Bandung. Goroh waleh apa sejatine aku gonantu rasa tresno marang sliramu. Nanging jalan kabeh mau kawengku dening kahanan satemah ora bisa kelahir. Bandung. Jonggrang. Jenenge Wanudya bakal kawengku dening garwa. Kawengku dening kakung mesti wae duwe bebono. Apa kang dadi bebanane bakal tak wujudke Jonggrang? Ning sago to. Lho. Yen kasembadan Jonggrang kaboyong ning Pengging, ning ra bisa ngudanani apa kang dadi panjalukmu ateges badar lan ora kasembadan Bandung. Iya mangkono Jonggrang. Iya. Iya aja. Gumah to. Kok ngomong sliliten opo piye no? Tak kira iwak jebul laos. Bandung. Apa kang dadi bebanane Jonggrang? Aku njaluk bayi cacah 1000 sewengi kudu dadi. Candi. Candi. Bayi lho. Candi niki wae ler rapat. Candi apa bayi? Candi. Candi. Ler rapat niki wae candi. Dudu bayi, dudu candi. Lah, Dudu bayi 1000, dudu candi 1000. terus Banci 1000. mumet. Bandung. Wong candi 1000 kok bayi 1000. Bayi 1000 aku ora masalah, aku ora mampu tak sambatke kanca-kanca. Lah terus kowe iki lho, sewengi 1000 ki plentung prucut. Kuwi bayi panantikus.
Bandung. Piye Jonggrang? Aku njaluk candi cathah 1000 sewengi kudu dadi sadurunge para esuk sadurunge jago-jago padha kluruk kiri-kiri padha jegok sliramu kudu wis rampung anggone ngupaya gawe candi. Cacah candi 1000 ora nganti para erok. Esuk Lah ya esuk jago kluruk. jago kluruk Kudu wis dadi. Ora saiki tak wujudke pira gedene tresnaku marang sliramu. Bagus. Iya. Pripun Gusti Putri? Ewang-ewang ngono aku ya Piye, piye. pripun? Padha nuthuk lesung, nuthuk kentongan, dimen jago-jago padha kluruk. Nyuwun tulung Sak kemang badalan ora kasembadan. Anggone Bandung upaya gawe candi piye. Siap, Dara Putri. Ewang-ewang ngono piye. Nggih klurung nggih. Cepet Bandung. Jonggrang. Opo kang Aja memang kono. Kura prayoga. Dimas, Kula wonten dawuh sinuwun. kowe dapukan opo? Juru taman. Ketoprak iki mung iki anggarane cukup nggo iki. Ora ana personel tambahan ya, Mas. Gage tungen apa kang dadi bebanmu wujude cacah candi 1000 jroning sewengi wis tak wujudke kanggo sliramu Casu. Kasunyatan sliramu gagah piteksa sekti mandraguna. Apa kang tak jaluk bisa kasebat. Bantung Bondowoso. Nanging kudu dibuktekke ya Sewu sewengi apa ya merantasi ya. Mungkin. Biyung sakarone. Dan- Coba hitungen kanggo mbuktekake bener apa ora cacahe candi wilangane. Nggih. Ayo diitung. Kowe sebelah kono, aku sebelah kene. 300. Jiro lu papa 300. 600 terus tong 300. Kene 600. Kono 600. Kene 100. Sewidak. Telu. Papat songo. 650. 650. Karo 600 dadi piro? Kok kepujulan? Kok kepujulan? Jenenge Piye lele ketong? Kowe iki S3 lho. 1000 iso nganti offset iki. Lah saking kakean es ki dadi. Iki mau wis 300, 600 karo 49. 3649. Metune pira ya sesuk? Neng dipun wangsuli nggih Gusti Putri mantan caca mrika mantan 300. 300 piye mangkono iya. Teng mrika mantan 200 dados gangsal 500 piye iya. Teng mrika mantan 5100 dados 900 90 saka kirang setunggal niku Gusti Putri. Wis tak hitung 90 sangang. Wis mbok hitung wala-wali 999. Sangsal kula etang kok jenengan wangsuli mbok menawi Kirang mantan ingkang setunggal. kicir. 350. Kok gede? Kok gede? 350 Sing ayu. Beda. Karo belah Nah, RM5. 900 97 8 Bandung. Jonggrang. Barang tak hitung kanthi permati. Permono. Permata jelengan teliti. Nek permono ki mripat. Nek permati ki teliti. Permatononoti. Bareng tak hitung kanthi taliti. Lah wis iki penak taliti. Kasunyatan candi cathah 1000 isih kurang 1 Bandung. Ateges badaran ora kasembadan apa kang dadi Kuwi wis bener anggonmu gunggung Cahayu. wis Bandung. Ora ana sing kleru. Bandung. Jonggrang. Mula agya lunga saka Wonosegoro Bandung. Ateges Sri ora bisa mboyong jonggrang ning Penggen Bandung. Bandung. ngapa kuwi?
bali ana dang kamu kono. Kebangetan kowe sing dadi wong wadon Jonggrang. Kuwi kalau sapa sih kok ngono? Brengos. Ora nonton kaya ngapa gedhe perjuangane wong lanang. Lelabuhane wong lanang anggone mbuktekke katresnane marang sisian sing ditresnani. Cacah candhi 1000 gunggunge mung kurang siji. Kowe tega nampik katresnane pun Kakang Bandung Bandawasa. Ya, wis sekawet yen kurang siji ya ora kasembadan. Ya, Jonggrang. Kok wangkal lho. Ora dadi baya pangopo. Mula Jonggrang, mangerti waspadakno. Gunggung 1000 candhi kurang siji, kowe sing jangkepi Jonggrang. Gusti Putri atas Reca kuwi wis dadi watu. Yen wis kaya mangkene sambata sapa pangeranmu, sambata sapa bapa biyungmu. Yen ayu-ayu ning saiki wis atos dadi watu. delok kalau atas kabeh ning gelunganmu. Tok. Transmigrasi apa piknik? Gelunganmu. Atos dadi watu, pundakmu. Atos dadi watu, gegermu. Atos dadi watu. Bokong, baru operasi ya? Bokongmu. Bandung. Ngomong. Tos dadi watu. Bathukmu. Tos dadi watu, mripatmu sing blalak-blalak yen natap wong lanang mesti kenyut. Atos dadi watu, irungmu sing bangkir nganti kaya pelorotan TK. Atos dadi watu, lambemu sing tipis yen ngunek-unekke wong lanang nganti turu ning pratolan. Tos dadi watu. Jodone dada Urung gulumu. Lho, lanang apa wedok iki? Iki wineh apa iki? kuwi katutan krikil. Oh, ngelek krikil, atos dadi watu. Payudara. Atos, empuk. Kaya atas, kaya empuk. Peteng, Lah kuwi dengkul. patih dadi reca Oh, dadi iki lho. reca kok. Reca kok. Nyekeli. Peteng, dengkul. Weteng, dengkul, weteng, dengkul, weteng, dengkul, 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 dengkul. Nek kono kuwi sadurunge dadi reca wis atas. Kok aku apal gondo iki? Gandane piye to, Bandung? Bacen-bacen piye? Jonggrang, saperangan kabeh mburi ngarep atos dadi watu ning nggon payudara isih empuk, lirik. Cor-coran iki urung garing. Ora patut sliramu mapan ning Taman Kaputren. Mapanmu ana tengah ngalon-alon, Jonggrang. Tok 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 tok. Bomben. Ripon lho, Gus. Aku jaluk tulung. Ripon. Pindahan patung iki ana tengah ngalon-alon. Ora sodik. Aku nggak mau ora gelem, aku ora gelem. Pindahan dhewe dong. Gludung. Bis. Tas. Derek langkung ajeng guwak bathang. Lah. Wes. Mas, Patung meneng. Manut. Kalau li ngukir. Golek kipas angin. Oh lah, kok le senengane. Pun tak saged-sagedipun Pak Jar. Jangkepe sesuk, Mas. Nggih. Oh nih, Jangkepe sesuk. kamundutan Cik. pramen.
Rara jonggrang. Werdine mau to, wong wedok ki nek njaluk apa-apa karo bojone ngukur kemampuane garwane, aja mung waton, ngono lho. Terus wong lanang nek dipanguwasa merasa di power ya aja dak sia karo garwane. Kisah saka lakon iki. Dadi wong rumah tangga saling melengkapi, aja dupeh wong ayu. Terus nek nampik karo wong lanang kanthi cara sing ora alus, ya nek wong lanang ki trimo nek ora. Lah apa kebak kudu direwangi sak ati-atine, sak bejo-bejone wong lali iso bejo karo wong eling lan waspada. Werdine ya sae pitutur. Sae. Lelakon sak menika ingkang dipun aturaken sinden-sinden tasih komplit menika entin kala wau. Nggih. Menika wonten pamundutan saking Bapak Mujiarsono, Kemiri Kebo Sleman. Nyuwun lali janjine. Ya. Lajeng menika wonten awala lumantar WA menika kala ditulis Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nderek wungon Mas wonten ing dusun Karanganyar, Dukun Magelang menawi yangsal nyuwun gendhingipun pepeling kula kintunaken dumateng Mas Jarwanto sak kula warga. Mugi dipun maringi kelancaran lan mugi Mas Yusuf dipun maringi kesehatan. Tuwin kelancaran saking Pak Suroso Sawangan Magelang. Ya matur nuwun. Ngapa ya Pak De Gareng iki? Mados indas kula, Mas. Ning isor nggo. Diselani sing pelok riyen Pak De Gareng. Monggo. Wonten panjenenganipun Mbak Via dikanthi supados majeng wonten ing pepangan. Ya. Monggo Mbak Via. Saya mau tamasya Mbak Via. Monggo. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa saya. Saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, kereta tak berhenti. Beca, jalan hati-hati. Mbak Via sampun jumeneng Mas. Nggih. Tembangipun menapa wau ingkang pun kersakaken? Lali janjine, Mas. Lali janjine. Nggih, nganggo bawa, Mak. Nganggo Komplit niki. komplit. Nggih. Lali janjine Nduk Via jangkep sak bawane. Dina Minggu. Sak tekane nggih, Mas. Wah, iya, Lah niki adem sih. Lho adem ki biasanya nek adem ki malah ilang malah. Iya. Iya. Lho lah iya. Dina Minggu kang tak anti Style Mas Gareng wis kaya Lorenza. Nggih. Karek kurang tamban bal. Tambal ban. Tina muni ngaya Aku ngerti apa kang Mbak rasake cai. piye? Wadem. Nggih. Jebul mung lali janjine Anane pi anane pijar nderek menginfokan iki mengko bintang tamune sing tekan gara-gara penjerane Ki Gareng Tralala. Dadi Oh nggih kula mengke nggih Mas, mengke kula kancani nganti rampung gara-gara Mas. Iya. Nggih. Mulih yar ngopo?
Mboten enten gawean to ten omah. Mau iki malah nek iso metu kok omah kok, Nduk. Kok curhat to? Anu tegese iki ben eneng gawean, Mas. Ngindari apa to ning omah ki? Ben ono gawean. Oh ngono. Pinter golek alas alasan ngantar-antar ngandir-andir angan dukur aku wis ora percaya.
Nggih, sampun matur nuwun. Matur nuwun. Ya.